bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu se, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mau nyun sewu mau wong saleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rabi, perang rabi. Homan gak wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus man gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih adoh kosub subhat sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume iku wis napa? Ruwet. Paham niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ana masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah rupa-rupa uang yang babinya loh, nah babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban, tapi ya wattaqwa. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ta ora mesti? Mun kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Gak rencanam ya. Balekno dekne moh nganggo barange wong. Nurukan gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten luwih ngalim berarti itu. Maksudnya luwih sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham nggih? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalalno. Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ning medan perang lho, kena sembrono to nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti kok dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong kafir. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besaran. Yo repot nambah turuti terus yo. Tentu itu tidak sampai amat, tapi ya tentu itu nggak sampai amat. Saulang lagi tidak sampai amat. Tapi misalnya ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma, furriqa bainahuma, harus dipisahkan.
Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Lah kok bojone piye dirabi Ruhin Mustafa. Tapi kok nek iki nang dalam mafsadah meneh sing bojo pertama mlayu. Ya digolekno liyane, paham ya Joko terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Nah, saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa itu sok khusuk nih. Ngerono Belanda ini monggo nih dalemin jenengan riyen sing bangun Mbah Mbae. Oh, iku yo soleh tapi biyen to yo jenenge. Soleh tapi apa? Ndak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka sudah haram dipakai kekuatan haram lagi, maka haram bersilsilah, ini jenis haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Lah iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan to bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Anbiya, dibanding ilmu Rasul gitu, enggak kelasnya. Ngene kula suwun sing ngaji kula sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyengi ulama. Nah masalah ilmu gak level. Tapi kan ang ngrasa luwih saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotesnya. Kula niku gumun sampe jenengan, kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning nggon wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Mung aku ora roh tahajud ta ora kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Menawa rasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning tikus yo empo. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nek agak adil, kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dengker kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya kowe gak janggal ambek Nabi iku gak. Iku penting, penting sekali daripada anut tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper kafir kowe kaya wong barat kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Paham, mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu. Wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham segala maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan, nulung wong sito apik menen nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno aja kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kalau di konco lemu, bareng wayah kuru, tak takoki. Angger saya takoki, angger orang diet, piye carane diet kuru? Wayo, jamin gue. Wong itu wakrab ya gue loh. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mbek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak.
Dhisik sopan jenenge rong dirabi. Bareng tak termasuk perontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui, nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe sapi. Bingung terus kuru. Nganti saiki kuru. Nganti saiki guyon takoki diet iku yo. Wah ya cara. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih pokoke kena apa melane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghuryan niku kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram. Jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Dadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya, kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun Anis kurli wali walitek. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walitek. Anis dene kelakuan wa kulna la tegese ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara ato kang paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya dadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini enggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya, jadi tetap gak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten, ya Rabbi kafani izzan antakuna li robban, wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau, maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngatakan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya, kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarepmu. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kue ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh
Selamatnya itu enak, lebih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kue kadung raduwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kue orang arah dihisap, arah takono pangeran. Piye tak kai alpat kok, mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ngeraduwe alpat. Piye tak kai dhuwit sak miliar kok ora zakat? Kan kue gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa kan gak tahu tersisa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge steak. Nah kayak kula nganti saiki rong mangan steak, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nah kula yo berjuang, kadang kepengin waktune ra pas. Mau bar magrib mbek lelok men kok wayahe ngaji lek ora usah itu. Nah Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu enggak presiden kan enggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita enggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Enggak perlu manuver sana sini wong kowe ora ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan wes melaku, status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia ini diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki pangeran mbek ora enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, "Lah kula pun kadung duwe, syukure piye?" Enak ndi wong tok nikmat mbek ora enak entuk, ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. Mulai balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Penting nek wis wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kita gak ridho bekersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirron min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi ini pun buatan pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad terus kula niku apal ya. Terus terakhir misalnya kita menangi sing aran Anatut Thalibin Said Abi Bakar Sato. Piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas di murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate do Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duka penting kula terangno nggih dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000 Ruhin tukokno daging sak kilo Ruhin teko muni ngene Gus ora cukup regane daging sak kilo iku 120.000
Jare Abdul Qasim Al-Junaidi, ya wis nek ngono kan gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nek kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Dadi wong sufi dhisik ku cara ngandhap iku gampang. Ya dadi Abdul Qasim Al-Junaidi nanti ngengken muridé tuku daging. Muridé balik artone jenengan mboten cekap. Terus jape arkhisuli nek ngono gawe murah. Ngono iki men mboten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mulane ya ngono iku. Ya pokoke wong ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misale. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan.